Panas mau seketika lah sing tak rasa kiwasaku teko mbok tinggal lunga tegane atimu ninggalake aku kebangetan awakmu. Garing sing tak rasake lah tanpa banyu janji mlaku-mlaku mbok tinggal mlayu tiba tangi aku ngoyak awakmu tulung entenono aku. Apa ra kelingan biyen kowe kuwi sapa loro tak opati banjur mari kowe lali paribasan besi mabur dhuwur eling bali aku to apusi sak tenane aku ngerti ilah tanpa balung wis ditulung malah mentung sakarepmu tutup nolakumu. Garing sing tak rasake lah tanpa banyu janji mlaku-mlaku mbok tinggal mlayu tiba tangi aku ngoyak awakmu tulung entenono aku. Oke, matur sebagus. Terima kasih, saya kembali ya Mas. Loh, nara pengen anak Bali ya apa-apa. Duh.